Rono ingkang rawuh siang punika semanten kathahipun papan iki ya kaperang dadi loro. Iki sing lenggah ana sisih kiwa. Sisih kiwa mburi. Geni sopirsa mirsani sliramu cahayu tak kanthi lon-lonan kene kene. Terus naik
Diparingi jabah, diparingi terang. Ya alhamdulillah. Sedaya sing rawuh semanten katai, katingal kabeh melu bunga. Sinong Buyung JMS Video Shooting, Dian Audio Sound System, Supranada Indonesia. Sampai
Cahayu tak dereke supaya karo para tamu yen sami pirsa sami marem. Oh, man.
nyangking kembang melati rino je hatan dayati tatap peka saku hande nderek memuji hajat niatipun ing kemangku gati. Mugi Gusti ngijabahi lumampah wilujeng rahayu. Slamet ora ana alangan apa-apa. Temanten sakarone saged mujudaken keluarga ingkang ayem ayem tentrem sinebat keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin.
Yuk.
sing bakul nderek memuji Mas Randy Ardiana, Mbak Umindarti. Tundhonipun saged dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warohmah. Amin. Dadi jodhone donya akhirat jodho kang sejati. Pisan kanggo saklawase. Mugi Gusti ngijabahi. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yes.
Sampun Kang Mas, matur sembah nuwun. Matur nuwun.